Magelang gudange para wali. Estu. Magelang panggenane para ulama ageng. Ziarah ora trimo nyang Magelang piyambak. Rada ngalir tekan Demak. Ngetan tekan Kudus. Ngetan tekan Tuban, Mbah Sunan Bonang. Jarene, Ibu tindak mriku tepi-tepi napa? Ngalap barokah Mas, ngalap barokah Gus, ngalap barokah. Nggih. Ibu ngapunten nggih Mas, ajar para barokah para wali-wali Allah. Apabila kula jenengan semangat sibuk ziarah mriko-mriko ning kok belas ora tau gelem ziarah nyang kuburane wong tuane dhewe. Paham? Paham? Allahumma. Satu, pandailah memuliakan orang tua kita. Loro, pandailah memuliakan tamu-tamu. Al-khidmah liduyuf, muliakan tamu-tamu nih. Yo usah akeh-akeh jajan-jajan yo, misalnya ning omah rono jajan, tapi inilah pentingnya kulkas yo ono sing disimpen. Tapi gara-gara kulkas kita juga dididik supados medit. Loh, gara-gara kulkas makanan dadi awet, kala-kala ana tamu ora bingung nggih. Tapi juga gara-gara kulkas napa yu kula jenengan dilatih dadi wong medhit. Napa biyen jajan-jajan teles-teles roti-roti basah nika ana santene niku kan sak sore mesti kecut, mambu, basi. Niku pokok jam 2 jam 3 sore dum. Pokoknya nembe angsal berkata nembe asal jajan-jajan iki kuatir basi, kuatir mambu, kuatir kecut dum. Niku mergane napa ora duwe kulkas. Begitu duwe kulkas. Alasane napa yu? Nggo isen-isen. Wong saiki tekan daging kurban dan setang freezer kok. Hah? Daging keberantai sih wonten teng freezer. Nggih sae wonten kulkas nyata nggih sedaya nggih pancen donya nggih. Sedaya wonten plus minusipun, wonten positif wonten negatif niku itulah dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor loro al khidmah liduyuf. Kaya Mbak Ibrahim alaihissalam daleme mboten wonten tamu sengaja ndamel daharan mayoran, sengaja makanan-makanan. Mas, kula pengen damel makanan, damel walimahan, tapi kula mboten ursi, mboten khitan, mboten mboten wadimah niku musibah. Karena musibah nyuwuntungane wong kathah. Mboten wakira bangun omah. Napa akhire damel ma'dabah. Napa niku? Walimatul ma'dabah niku walimahan daharan tanpa sebab. Ya pokoknya makan-makan. Loh, minjang jenengan Pak Tutur sipung mboten? Info ya Mas. Ya, info ya. Info madang geden ya ta. Info madang geden. Sesok Mbak Tutur jam loro-loro kumpul ning nggonku tak rica-rica basur, Mas. Tak rica-rica entok, rica-rica bebek napa-napa sedaya goreng kabeh. Acarane nopo? Ya ora ana acara, wong ora khitanan, ora nikahan, nopo? Asmanipun walimatul ma'dubah utawi walimatul ma'dabah. Nopo? Walimahan daharan ngumpulna tangga-tangga dulur kanca batir tanpa sebab isine makan-makan mawon. Niku dicontohkan kali Mbah Ibrahim alaihis salam. Omah gak ono tamu sengaja damel daharan masakan pun dalemipun disambangi kali tiang niku kunci Mbah Ibrahim saya sangat barokah sangat kenapa banget memuliakan tamu-tamu ikramud duyuf pandai memuliakan tamu nih nomor 2 nomor 3 al khidmah li'allimi yata'allamu minhu napa niku nggih niku pandai memuliakan guru ngajine wong sing wis mulang alif bata napa maliteng kendeng mriki Mbah Yai kang wis mucal salat mucal wudu banget dimuliakan beliau tidak mau dimuliakan kita tapi kita sing kudu sadar pengen dadi wong sing mulia yo pandai memuliakan orang tua napa malih guru ingkang mulang kulon jenengan iki kunci nomor 3 Karang Taruna wonten Tunas Muda Mandiri nomor 3 pandai muliakan para guru khususipun wong alim khusus malih sing wis mucal kulon jenengan sami orang tua para tamune guru-guru kulon jenengan kiai kulon jenengan yang nomor 4 tanda-tanda orang mulia as-su'al amma la ya'lamu ora pareng gengsian sedaya mawon ora pareng gengsian trik carane nyeting son bulane wonten perkumpulan nggih Mas nggih kadang napa 2 bulan 3 bulan 3 bulan ayo kumpul wong son-son sak Magelang wonten nggih Mas nggih perkumpulan son sak Magelang napa tukar kawruh berarti wong pinter niku krana napa? Krana srawung. Lho Mas, wong pinter niku krana srawung. Sami ora pareng gengsi dumeh.
Dan ora pareng mulan. Tanda orang mulia nomor 4 adalah ora pareng gengsian, bingung takon, seneng serawung, seneng dolan, seneng kumpul konco batir. Allahumma. Niku tanda orang mulia, Mas. 4 hal. 1, pandai muliakan orang tua. Nomor 2, pandai muliakan tamu-tamunya. Yang nomor 3, pandai muliakan guru ngaji. Kula jenengan sami wong alim terutama sing mucal kita. Yang nomor 4 adalah as-su'al amma la ya'lamu. Bertanyalah sesuatu yang tidak dimengerti, ora pareng gengsi, ora pareng dumeh haken. Kumpul-kumpul penting, ya kumpul-kumpul ya kudu ana aturane. Aturane apa kumpul-kumpul niku penting? Hulata uhus solihin, perkumpulan ingkang soleh-solihah sing gampangipun dados ingkang manfaat. Nek cara lare-lare ngaji niku napa? Fa in kana dza syarrin fajanibuhu sur'atan fa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi. Yen ana kanca ala lakone ndang dono, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono. Nadane pun panggih, Mas. Janji lu ngomong sedih lo. Jare sebulan ra ono. Jare niku cara tukang son ngoten iki, Mas. Ya Allah, ampun sarang-sarang nadane. Kalamun qatimul la yumallu sama'uhu tanazza'a qawlin wa fi'lin wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jagli wa khairat sabar. Kalamun qatimul la yuqalu salamuhu tanazzaha nuri wa fi'li wa niyati wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa khairati. Kamulo cilik soal katut konipu niko agemane saben wengi lan saben rino kukur saben dino sebab srakae panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha ngraca sekarepe dhewe. Kalamun qatimul la yuqalu sama'uhu tanazzaha nuri wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa khairati. Podo sambat podo kledang podo ngedang tanpa nyawa separan-paran podo nangis ora duwe bondo tegal sawah dinatur kapas penjajah negara raja kaya dirampok iki begali anteke londo. Kalamun qatimul la yuqalu sama'uhu tanazzaha nuri wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahli
ألا لا تنالوا العلم إلا في ستة سأخبيك عن مجموعها ببيان ذكاء وحرص واستبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول الزمان إليكو hasil ilmu aking perkara bakal tak sitake kumpulekan di pertelo rupane lipat lobong sobar ono sakune lan biwo lagi guru lan sing suwe mangsane kalamun قديم لا يقال سماعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أستغفر كل داعي ونوره دليل لقلبي عند جهلي وخيراتي لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين سلام لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين kuncine lawang suwarga لا إله إلا الله ora ana kalimah liya لا إله إلا الله kuncine lawang suwarga لا إله إلا الله ora ana lafadz liya la ilaha illallah الملك الحق المبين Muhammadur رسول الله صادق الوعد kompak الأمين la ilaha لا إله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين Allahumma ngono kok yuk niku donga sing wau nembe jenengan utaraken la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin niku donga nggih bocah nggih larek ben bocah manut seneng ngaji. Jadi bagian dari anak yang hebat, karang taruna yang top, saya pemuda sing bagus tetap diawali dari ibune. Mulane Nyai Sarah, Nyai Hajar, garwane Mbah Ibrahim kan jalur ibu riyen. Cara bahasa rada kasar nggih ngapunten, mboten dipadakna karo ayam babon. Napa yuk? Lho nggih, endok netes dadi pitik. Yo napa yuk sing berjuang sinten? Babon gelem nunggoni pirang-pirang puluh dina tirakat riyadhah sami kali ibu-ibu nang kene 9 bulan 10 hari metu saka wetengan nek kula tak korting kula niki lahir 7 bulan kurang umumnya pinten Mas 9 bulan kula mboten 7 bulan cekap sat Mas sat napa kok metu sik sumuk ini kalau metu kalau ibu kula hamil 7 bulan kirang ngetelaken kula niki napa ya lahir mawon pun rada melas lebih 7 bulan kirang kok yuk dereng genep 7 bulan 6 bulan 28 hari kirang langkung 7 bulan dereng genep wong dereng acara selamatan 7 bulan dereng lane
yo aja kaget nek kula lahir kok prematur yo mula bocah gede dhuwur. Bocah napa yuk? Gede dijenengi sithik simpel. Inna fi dzalika laayatin li ulin nuha. Eh, ulin nuha wong-wong sing berakal. Mulane jenengan jenenge lare niku kados niku memberi makna ana artine ana sing apik sae saged monggo. Mundut ing Quran monggo, mundut saking kitab-kitab primbon. Bodho sing penting jenengan jenenge lare makna yang baik. Ojo asal ketren nopo, ojo asal sing lagi nopo hits nopo tanpa kepengen ngerti artine nopo. Jeng Nabi memberikan tuntunan jeneng ana lare sing mudah diucapkan kemudian maknane sae. Dipenak maknane sae jenenge apik, terutama nama yang depannya menggunakan Muhammad. Rin asmanipun Mufti Mesir Syekh Ali Jum'ah niku nate kagungan penelitian. Wong sajagat diteliti, nama yang menggunakan nama Muhammad tidak kurang tahun 2000-an. Tahun 2000-an, seniki mun 26 tahun berlalu. Tahun 2000-an nate penelitian tidak kurang dari 60 juta pengguna nama yang menggunakan depan Muhammad. Termasuk bau Muhammad MBG. Wow lu Mas. Termasuk ini kok Muhammad Sinten. Kenapa? Nama yang barokah. Saking barokah pun jeng Nabi niku julukanipun khairul bashar. Napa Bu? Sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Nabi niku nek wonten tiyang jeng nikah niku mesti nyangoni. Dadi ibu-ibu nek disowani karo putra, sowani ponakan, sowani tangga, sowani dulur, badhe nyuwun sewu pendonga badhe nikah calon panganten kau tenggene panjenengan niku disunahaken. Nih walaupun niku mboten wajib, kesunahanipun melu bunga atas ada yang akan nikah, melu nyangoni. Dadi mereka teko orang mung jaluk donga tapi juga jaluk dana. Dadi orang mung donga tapi karo dana kok. Nggih, ora mung japa mantra tapi juga sangune metu. Jeneng Nabi niku mesti nek ana tiyang badhe nikah mesti nyangoni. Ya ora ketong duit, ora ketang emas, ora ketong wedhus. Niku mesti nyangoni. Suatu saat wonten tiyang badhe nikah wonten Kanjeng Nabi diparingi sangu, tapi Kanjeng Nabi wekdal niku mboten gadhah arta, mboten nyepeng arta, mboten gadhah napa-napa wekdal niku. Tapi kepengin nyangoni. Mesti nyangoni Jeng Nabi. Kenapa? Bunga banget nek ana wong lakoni ibadah nikah. Seneng banget nek ana wong ibadah nikah Kanjeng Nabi mesti nyangoni. Tapi wekdal niku mboten arta napa-napa, duit belas. Tapi kepengin nyangoni, awe hadiah, awe kenang-kenangan, awe bantuan. Akhirnya Kanjeng Nabi ngapunten nyangoni kali keringet. Kali napa Bu? Tulung nek nyangoni ne duit kena ditiru, nek nyangoni keringet aja ditiru. Ini hanya milik asmanipun khususiyah, hanya milik Kanjeng Nabi. Nek nyangoni duit tiru, nyangoni wedhus tiru, nyangoni emas tiru, nyangoni hadiah nopo tiru, awe kado nopo tiru, itu sunah Nabi. Tapi nek nyangoni keringet ojo ditiru. Kenapa? Keringet harum, keringet wangi niku hanya milik keringetipun Kanjeng Nabi. Kenapa? Calon pengantin parfum yang ngagem keringetnya Kanjeng Nabi. Jadi parfumipun asal saking keringetipun Kanjeng Nabi. Ini namanya khususiyah, hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi, khusus Kanjeng Nabi. Keringetnya Nabi wangi ne ora umum, tapi nek keringetnya wong bawang. Pripun yuk? Kecut napa kecut niki tengik. Ono keringet tengik, Pak. Masya Allah, keringetnya beda yuk. Mulane niki asmanipun khususiyah. Nabi niku khairul bashar. Keringetnya gandane arum niku Kanjeng Nabi. Napa malih? Kanjeng Nabi dahar ngunjuk lumrahipun. Tapi Mas, laler, laron, lembing ora wani menclok. Terutama laler sing nggawa kuman. Mulane laler kok mlebu gelas usahakan aja tintas. Crupna bae jeruk.
Kenapa? Lho nggih Bu, dadi teng mriku wonten kumaning nggih wonten penaware. Niku nek jenengan iman-iman karo kopine jane ya mending gawe malih kok yuk. Iman-iman ora apa-apa nggo vitamin. Ngoten niku. Niki Bu. Dadi laler mlebu gelas niku njing Nabi mboten nate. Kenapa? Laler nggawa kuman paham. Mana daharan unjukan Nabi, laler gak wani menclok. Niku laler. Laler pokoke kewan ganggu khususipun laler. Lah kula jenengan dudu Nabi. Nembe gawe teh, nembe gawe kopi. Mulane kadang kala mesti ditutupi. Ditutup ora ditutup dibuka. Sejam orang mung terima laler, cecek mlebu gelas. Karena ini kita mboten Kanjeng Nabi. Napa malih? Kanjeng Nabi sare. Sare napa mboten? Sare. Kanjeng Nabi ngantuk. Saya capek, nggih, tapi ngapunten. Kanjeng Nabi tidak pernah menguap, tidak pernah angop, mboten nate. Kenapa? Sing jenenge angop tekane saka setan. Kanjeng Nabi terjaga dari sifat sing kados niku. Sare, saya capek ning mboten nate angop, mboten nate menguap. Kenapa? Menguap atas saubu minasyaiton, sing jenenge menguap tekane saking setan. Mulane kula jenengan karena mboten nabi, ora mung trima ngantuk, kadang kala angop sapeten jagong kawau-wau jam 8 pun angop ping pinten yuk. Pun bola bali. Ya karena kita mboten Kanjeng Nabi. Lah kula jenengan waduhe pol-polan kali Nabi. Mulane nderek ingkang rada caket kali kula jenengan dugi Kanjeng Nabi sinten niku? Para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang ilmunipun akhlakipun warisi datang Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Nggih Bu, jenengan nirakati lare Karang Taruna putra-putri jenengan ditirakati ora mung 4 perkara wau berjuangi bocah mawon, tapi ibune sebagai Nyai Sarah, sebagai Nyai Hajar nirakati pun ibu bapak nirakati la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ulama dulu tidak lepas dari yang namanya riyadhah. Mulane dijenengi apa tirakat niku? Riyadhatun nafsi. Napa Bu? Melatih awak kulon jenengan nyenengi sesuatu sing ora disenengi. Lho niki. Ngelatih awak kon nyenengi sesuatu sing ora disenengi. Contohnya napa? Ngelih. Ngelih niku bahasa Inggrisnya kencot. Kencot niku enak napa mboten? Keroncongan wetenge enak napa mboten? Ora enak. Ngapunten. Dahar mboten kali sekul. Dahar mboten kalih nasi. Iku nek cara wong Indonesia ya durung makan, terutama wong Jawa. Mangan kok urung ana sego, ya urung mangan nggih, Pak. Aku mau durung mangan. Tapi nembe mangan lontong wolu. Iya, urung mangan sego, mergane sedina dereng makna nasi, tapi semangan roti papat. Lho. Tapi darani dereng mangan. Kenapa? Nasi lho, enak-enak mangan nasi kon ngilari dahar sing wonten woing dami utawi sekul. Mbok niku ketan, beras biasa. Niku kan beras-berasan. Niku dihindari niku wonten tirakat ngilari woing dami wonten, boten dahar nasi wonten. Tirakat mboten dahar sing ana daging-daginge. Niku wonten Mas. Tirakat sing ora dahar sing ana daging-daging. Niku tirakatipun Mbah Nabi Idris alaihi salam. Ngilari dahar sing ana nyawane. Terus Mbah Abu Hanifah, Mbah Imam Ahmad bin Hambal kagungan guru Mbah Imam Syafi'i, Mbah Imam Syafi'i kagungan guru Mbah Imam Malik. Di atasnya Imam Malik wonten malih asmanipun Mbah Ahmad bin Hambal, Imam Hambali kita kenali. Beliau Mbah Imam Hanafi nggih, Mbah Imam Hanafi, Mbah Abu Hanifah. Mbah Abu Hanifah di atasnya Mbah Imam Malik. Mbah Imam Hambali muridipun Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridipun Imam Malik, di atasnya Imam Malik wonten Mbah Abu Hanifah. Kita kenal Imam Hanafi. Bu, Mbah Imam Hanafi, Mbah Abu Hanifah niku saderenge kapundhut niku nglampahi tirakat. Tirakate napa? Deres Quran nang jerone Ka'bah. Lho Mas, deres Quran di dalam Ka'bah. Suwengi. Dadi begadang deres Quran. Ya jadi ya padha karo lare-lare niki tunas mandiri, tunas muda nggih Mas. Jenengan seneng anu nggih begadang nggih. Begadangnya Mbah Imam Hanafi kan begadang wiridan terus Quran lan kula jenengan begadang ngenteni bal-balan.
Begadang ngenteni napa Mas? Bal-balan. Wis alhamdulillah aja turu sore kan cara basa ilmu Jawa napa? Aja turu sore kaki ana dewongang lang jagat nyangking bokor apa bokong? Nyangking bokor kencanane isine tumolan tetulak sandang lawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima uang apa kayak gue mas nadane ya wis nong maknane gamelan nang ning nang nong nang ning nang iki mas coba mas dung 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 ding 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 siang pantoro ratri wis ora usah dilanjut mongeleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Siti Maryati pokoknya Bali ngomong langsung kicau-kicau mania Masya Allah arane ben semangat gak mas G Allahumma wis mas busoro jadi lanjut sesuk neh wong ayu tresnamu kinarya tempuh susadron ning batinku wong bagus antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kanku kok rada ndredeg senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna senajan nyawa loncat saka raga wis tresno rapi sati pisan yen wis tresno rapi sati pisan lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Ya. Ayo Allah. Ya. Malih Gus. Wis lah ngono bae. Malih. Kata-kata nih Gus. Apabila Antartika adalah tepi bumi maka antar kita sebatas cukup mengagumi. Dia. Kembali ke nggih koyo bulane masyaallah ibu-ibu lare-lare tirakat riyadhah sedaya lho Magelang gudange piantun para ingkang sami tirakat lho sedaya wali-wali mangkin wonten Magelang jenengan kok keluperan barokah sae sangat mulane kula sing Cilacap mawon iri kok yuk iri dadi wong Magelang kaya niku pados mriki mawon pangestunipun mawon ya ya Allah wis mbok kicau-kicau terus kamu ya Allah tadi Mas Mbah Siraj Payaman Mbah Khudori Kalrejo Sudoyo nggih masyaallah ulama-ulama ageng ulama-ulama masyaallah kenapa siji ora gengsi kalih tawadhu nglembah mana 3 jiwane sakho dermawan seneng dono wewe ya kaya ibu-ibu kenteng riki lho Mas nggih ana kotak-kotak blus 100.000 ora ketang ndole glinding loro kok yo ndole glundung loro kok Mas wis alhamdulillah nggih sing nomor kawan direwangi riyadhah
Lane adik-adik mas-mas Karang Taruna ayo jadi nopo terserah kita punya cita-cita ayo. Kenapa? Indonesia besok-besoknya tetap kecekel karo cacah nom-nom kula jenengan iki. Donggi Pak Presiden sedaya ingkang pejabat-pejabat sampun ngapunten kawis loro sampun sepuh. Lah penggantine sinten? Yo niki lare-lare niki adik-adik kita Magelang Bupati besok yo sing genteni mungkin 2000 piro yo? 2039 setengah 2040 sedaya Mas niki yo penggentine napa lare-lare mulane siapkan adik-adik kita jiwa-jiwa pemuda ingkang siji seneng mulyakna wong tua, loro seneng mulyakna konco-konco tamu-tamu batir-batir dulur-dulur, tiga seneng mulyakna wong alim, mulyakna guru, merpapat, direwangi atau tiraket prihatin, kontak-kontakon ora sing dingerteni wajib takon, ora pareng dumehaken gah ojo niku pelajaran saking para ulama-ulama Magelang kawan perkara niku ticakno mugi-mugi hajatipun Karang Taruna Tunas Muda Mandiri barokah hajatipun kabul selamat kompak barokah tur berkahi. Tepuk tangan dulu untuk Tunas Muda Mandiri niki barokah. Allahumma niku kok yuk mulane Mbah Abu Hanifah niku tirakate napa sederenge kapundhut riyadhah begadang Iwan Sidalu begadange napa begadange pun gini kok deres Quran khatam kersane mboten ngantuk lha niki sing rada angel malih khatame wis kangelan niki ben mboten ngantuk pripun Mbah Abu Hanifah napa caranipun lem maca Quran kalih jumeneng berdiri ben mboten ngantuk malih samparanipun diangkat setunggal lho coba berarti berdiri dengan satu kaki lho saged napa mboten Bu kula jenengan mboten kiat kok kadang terima mung berdiri satu kaki maca kulhu mon kangelan kok maca kulhu nis rada kangelan wis reten rampung-rampung lho niku. Lah nek wong niku langgeng ilmu barokah rezeki menapa manfaat. Kenapa? Direwangi nomor 4 napa wau? Riyadhah, tirakat. Napa mawon ibu-ibu anak sae ditirakati. Dagang-dagang ben dagange sae yo ditirakati. Kagungan son-son napa lekting-lekting napa usaha-usaha lekting sedaya yo direwangi tirakat ben napa manfaat barokah. Barokah niku napa wau? Ketoke bayarane ora pati ketok ning nyatane barokah yo saged nglampah sae nyatane napa-napa kecukupan niku sing jenenge barokah. Allahumma ya robbal goh sarang-sarang maca sayyidul istighfar nggih Bu nggih ben kula jenengan ora mung kelingan dosane tok tapi juga ngeling-eling nikmate pangeran. Bismillahirrahmanirrahim sareng mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sapu jagat sareng Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan nika alhamdulillah juga kula selamat dan selalu sukses untuk Karang Taruna Tunas Muda Mandiri karena juga kula ngitesi mandiri. Ya tesi mandiri leres mandiri dan menyendiri. Tenang baik. Berarti nopo petani niku nggih Mas, pemuda takut konsulan. Niki paling muda Karang Taruna umur pinten? Kelahiran tahun berapa, Pak? Pemuda kok kelahiran 82. Lah ya, pemuda kok kelahiran 82. Kula niki ngapunten bila ada yang sama dengan saya lahir prematur. Kula nomor 2 kelahiran 2000. Kula niki kelahiran 2000 berarti 26 tahun. Wonten nggih? Oke, siap. Berarti kita satu nasib. Satu nasib barokah nggih. Mugi-mugi jenengan 26. Oh, 25. Itu napa? 52. Oke, terima kasih keluarga besar Bu Haja Wafik Aziza sedoyo grup napa semanipun Emirates Musik Religi. Saking Magelang mawon mugi-mugi lancar manfaat barokah laris kompak. Amin Allahumma. Donga kula jenengan bali datang sing dongakaken mulane donga sing apik-apik sing sae. Allahumma
Fatiharin malih Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun warzuqna imma. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afal wa ta'dilina biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syaidar wa ta'dilina biha ataka ala darajat wa tubalighuna sal ghayat min jamil radfiyat wa batil lamad innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa afdal jasadina wa barakatan fi rizqina wa syadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al-madinah wa rahmatan 'inda al-madinah wa maghfiratan ba'da al-madinah. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madinah wa najatan minan nar wa rahmatan hisab. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Salam lana wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa barakatuh wassalam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak kula pangapunten kadang nggih Bapak nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur nuwun sanget katuran grup Emirates muga-muga barokah keluarga sound system audio lektin matur nuwun sanget manfaat kompak barokah. Bapak kula